Kurang Siti. Nganan piye po nganan ya? Nganan blas ki mrono lara opo? Ya ta. Ya nek ora iso lho Mas. Montor yang ngakik-ngakik. Aku montor kikikan di erek dua mobil selalu ngono jarang dipakai sih mereka. Yo nggugup ora jarang kok duwe yo. Tapi kan seminggu mesti mbok nggup. Heeh. Tapi la gone aku agere dino kan nggu. Nah dia iku setahun lagi metu wae. Mosok. Heeh, kadang kala iki Bang Buri kok. Bludak iku bludak. Aduh kene wae wini aduh kene. Narik wing pakai aki, tidak pakai mesin. Nah, jangan ada. Isoi kau ya. Nah, nak apa gunung? Let's see.
dekat sini langsung ngiri. Salah, dia nganan ya, Pak. Oh, dia diuterake ngiri, iso yen nganan kan nyengkal. Lurus terus ngiri. Nah, era. Ngiri. Ini JJC Black Jimny. Ngiri langsung nendang ya. Kuat ngono, terus kuat ngono kok iso. Hebat. Lho, montor opo iki, Cak? Padahal kayak mandek lho kok iso krekel-krekel ya, ora wing-e. Edan. Iki jenenge mesin apik iku. Gigik ya lho.